lagi tugas. Katrok Production sing lagi ngintip barenge. Kanggo Mama Piki sing duwe pujaan ati. Kanggo Mama Sita sing ana ning Shanghai Cina. Kanggo Yayujian, Yayujian. Ora kelalen Ayah Andika, Bunda Andika. Kanggo Aang Dian sing ana ning Hong Kong. Aang Dian. Pipi duwe batur beli. Anu, anak-anak Mimi Erna, Mimi Erna yang nonton. Oh, Mimi Erna, Nok Erna. Aro Nok Nila. Orang lain Mbak Iisyantika, sing duwe pendamping ati diajak. Ayo, dihormati karo kangen dibales larepe. Senggolen. Sapa Jepi? Kangku Lencos, kangku Sukitiku. Oh. Kangku Wu. Lencos. Wong kanak kono. Mama kowe Lencos. Kanggo Nok Yanti, Nok Yanti sing ana ning ngiringan. Ayo kangen dibales lara. Kanggo Nok Erna karo Mimi Erna. Rumah jangan.